bahwasanya pada malam hari ini Budi Wijaya didukung tim pengrawit trio Irama Jos Masud Jono Pamungkas selaku penata gending, pengendang Mas Abrim Wijayanto dengan Waranggono Ning Suyatin, juga didukung The Lewung Music campur sari anti galau Cakos Wijaya selaku penata irama. Ada THJ Audio, oke. Juga ada Fortuna Lektek. Atas nama pimpinan dan kru kerabat kerja yang bertugas pada malam hari ini, mengucapkan selamat malam, selamat menyaksikan sampai paripurna. Budi Wijaya aku yo pane arek Jombang putra Budi Wijaya irama gongso telah berkumandang arek Jombang desa Sumbernongko berkemandan bergelora bersama dengan Pagoyo Budi Wijaya.
Yo nanti yo. Mbak Kate Titin. pipis kok riwa-riwi kaya. Mbak Tin. Titin. Kok ana batangmu kae tolong diladeni Mbak Titin. Batangmu kae tolong disambri sapa jenenge iki sapa kayaan. Nyuwun sewu. Kula dalu niki termasuk bintang tamu. Sing nekakaken kula niki Lurah Tono. Mergi Lurah Tono niku gendakan. Iku apa sing kok nyocot iku? Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Lho kudu nguyuh rek. Nyuwun sewu, sing etan ki ambak niki namine sinten? Injih. Kula Susan, Neng. Susah. Injih. Nggih, nami kula Yupi. Kula mboten tangklet tok. Nah, Mboten langket jenengan. lagi kula kandhani cerep. Oh, ngoten, nggih. Ngantuk iki. Susan, Injih. daleme pundi? Kula saking Sukorame. Syukurame. Nggih. Niki jenengan kula sadakoi. Kula angsal rezeki niki wau. Disangoni Lurah Tono 2000. Iki kok disoteng saiki. Kebimbangi kita. Lho, disangoni. Sembah nuwun nggih, Neng. Saking sinten iki? Saking Yupi. Oh, Yupi, nggih, matur suwun nggih, Yupi. Alah, iki lapo sih kedok kene iki aduh. Sing nomor kalih sing edan iki namine sinten? Injih tepangaken nami kula Titin. Titin. Injih. Daleme pundi? Kula daleme Kemlagi. Pundi? Kemlagi. Oh nggih. Lah jenengan daleme pundi? Kula Nggih. Telubuk. Oh, klubuk. Nggih, nek ngoten nggih pantes pacakane kados ngaten nggih. Susune anjlok sese. Mari dintot tono iki. Nyuwun sewu niki kula sadakoi. Oh, nggih, sembah nuwun. Iki lha apa sih nongkot kan ah. Nggih ngapunten iki angsale saking klubuk kala wau napa? Mboten. Oh, mboten. Kok diparingi Lurah Tono 2000 kula sedakaken njenengan. Oh, ngaten nggih. Kula Nggih. kinten saking klubuk. Nggih. Sembah nuwun. Lah niki namine sinten? Oh injih, nami kula Yayu. Sinten? Yayu. Oh nggih, Rahmin. Daleme pundi? Daleme Selorejo, Selarejo Tlaga. Niki kula paringi sedekah. Nggih suwun. Kuwatele kaya ngene rek. Matur sembah suwun, Yupi. Iki. Lah niki namine sinten? Kula Yu. Nggih, Kula Sartini. namine kok. Namine, Nggih. nami cilik ta gedhe? Nami sampe cilik-cilik. Ah, cilik. Tasik nipek lali kula. Ya kukuren sing kok ndak gatel. Nggih, namine sinten? Sartini. Sartini. Daleme pundi? Kabuh. Kabuh. Niki kula sedekoi. Ikhlas lah Yu iki. Ikhlas lahir batin. Engko balekno ya. Lah niki namine sinten? Injih, tepangaken nami kula ning Mariati Mariati. Nggih. Daleme pundi Neng? saking Kabo Mandura. Kabuh Mandura. Nggih. Cidheke Tlubuk.
Niki kula sedekahi. Injih. Lotek. Karena sing dobel ae iku, Mang. Sing abang nggih kula purono. Injih, matur suwun. Sampean gak petuk gendak aku. Lah sinten gendakane sampean? Lurah Tono. Lurah Tono. Aku 2 wulan dimayung karo Lurah Tono. Waktu iku aku diusop-usopno do tebu-tebu. Waktu iku Lurah Tono mendem. Nah iki tak goleki 2 wulan iki gak metuhi aku Lurah Tono, Nduk. Lah niku Lurah Tono wau nggih niku kalih kula. Kale sampean. Nggih. Oh kurang ajar Lurah Tono iki. Ora apa-apa timbangane kurang dhuwit. Ayo nanti Lurah Tono. Pak Lurah Tono. Ayo Lurah, nanti Lurah Mang. Wong diperkosa gak tekan dhuwit iku lho. Sapa gelem aku? Lho mesle kaya. Kurang ajar Lurah Tono iki. Wong diperkosa gak tekan dhuwit. Padahal sapine yo akeh, ya duwe motor, duwe trek. Aku diusop-usop tebu-tebuke. Dele aku lapo sih? Dele aku lho lapo? Yang kan runuan dok, aku tak jajar ayah. Ya, lali be aku taya. Ora, gak lali Mas Yunwo. Pengenane aku kok usop-usopno nduk kidule ngusikan. Mosok lali aku saiki hamil ya. Ya. Lapo? Blonjo kunti ya mosok 2.000 tok ya. Nek urusan iki, nek iso nang mari yo, ayo nang balai desae. Oh gak iso ya, mari dino iki ya. Ah terus kate digo nanti kok kon kukur ngono lho iku. Iki nek nyokot kok gak nang nyokot. Kok riwa-riwi ndo seleb iki lho lha opo. Ya. Lapo? Blonjo kunti ya. Kok nek perkara blonjo tok ae kon takok. Sing liyane iku aku gak tau takok kok. Mosok sampean lali karo iki ya. Ayo. Loh. Oh gak iya. Sateku roto. Sampeyan jaren duwe bola bayan taji. Iya njene. Ayo kon rene bayan. Bayan taji ku yo sing iso mutusi ki engko yo bayan taji. Ayo kon rene. Bayan taji nang munggah taji bayan. Apane? Wong bayan taji yo malah ngrasakno aku Bayan taji wis. Wong Joko biyen karo Solabi. Digeleki ngalor ngidil dadak kendaan karo babi utul iki. Babi naimu ngono si pedancuk iki. Iki wedok tah. Iki apa kok gembel kucing? Iki ngono senengane Lurah Tono iki. Mangkane. Ben selasa gak nak mendol.
duit ngaimu diantuki. Praktek karo bayan. Kanca lawas gak masalah. Pas aku bayan duwe tanggung jawab. Awakmu duwe tanggung jawab. Mosok lali tanggung jawabku. Semayan karo aku. Dadak kono gendaan karo babi buntung. Babi buntung ngaimu simbokne. Antuk. Nek laline gak lali yan aku yan. Yo luput iku yan. Tapi yo anek luput karo lali iku sama saja. Nuwun sewu Pak Bayan. Waktu niku kula diperkosa ten tebu-tebu. Diperkosa. Perkosa. Awakmu Iki. terus dipangan apane ra? lah iya aku dhewe yo lali ku yan bayan. Lah kok perkosa. Bentuk. Alah, kemayu kaya rebi. Ayo, Yan, cakup. Apa? iki nek urusan iki nang ae direkno. Yo sing apik yo digo nang balai desa. Mari gak mari yo dina iki yan. Oh, kudu. Nah, Hayang taji tanggung jawab dan bijaksana. makane yan wis ayo digo nang balai desa ae. Nanti. Balai desa. Ayo saiki. Nah, Saiki ngene. Terus nang balik desa iki masalahe awakmu hubungan karo babi. Aja ngomong bojone lho Yan. Aku selingkuh ambek iki lho ya. Lho, awakmu selingkuh. Selingkuh. Lah layak. Kawin. Setempelmu kok gawa ngalor ngidul. Kawin dhewe lho mbek aku iki. Kadang-kadang dhek lunga, rek tarik. Setempelku gawon. Lah ngono. Lah makane iki dadi lurah kebebasan. Lho, sawaya-waya ada perkara, lurah yang tanggung jawab, bukan bayan, bukan polo, bukan siapapun saja. Ngono lho. Sembrono. anek ngono yo pamong iku celun kabeh yan nek iso mlompo. Iya celun yan. Ayo, polo. Polo rene, bayan kuwasa. Ayo diselesaikno lho kene Ayo, pisan. polo. Lah polo pacare. Ayo, pacare. Pak polo. Wah. Pacare Pak Polo aku eling. Kulak sapi. Nek pacare gak iso, lu rambut kon munggah. Lu rambut. Lu rambut. Nek lu rambut gak iso lurah glondong. Lurah glondong ora nduk kene. Iku- Glundung rondongan kono lho. Iku biyen tau perkosa aku Wong kok ana susu mung gandol sisih. Ndat ndut. kate cepet. Saking ngene ra. Ayo jurus balik desa. Sampai kudu dadi bojomu kedua. Dudu sampe diantuki. Lah sapa? Yubi. Yupi dadi bojone kedua. Ate awakmu gak tanggung jawab. Oh, sampai tak rabi dhewe. Kacau. Ada apa? Aduh ki. Apa? Aduh ki jangan sikilku dhewe. Wasu. Sakine ra. Janjimu kudu kok tepati. Sawerane? Ayo ra nek ditokno ra. Waduh acur iki nek ngene iki. Lho, aja acur lah kan remuk. Abang-abang duwe 101. Ayo bojone. Iku kabeh.
jawab dan bijaksana. Sedekah desa Sumbernongko tanpa narik rakyat itu bagus. Alhamdulillah. Iya toh? Iya, aku dhewe kok tukokno sate ayam. Kacau. Wes iki piye iki acarane? Ayo, nang balik desa. Nang balik desa. Oh, sampe gawe rusuhe desa. Iya. Nek iso kudu tentrem ayam tontone kaya Sumbernongko. Lurahe sapa? Tono. Ayo, Dal. Siap. Ayo nang balik desa. Ayo. nang balik desa. Aku kenal karo Bu Lurah. Iya. Disremekno pisan. Kenalno, kono gerilang sapi. Tak selesai pisan. Ayo, budal. Duitku kok balekne ya. Halo. Halo, dadah. Burung ae.
dari dulu jadi perhatian jane musim kemarau tak seberapa karena
satu persembahan dari Budi Wijaya pada malam hari ini lewat sebuah acara tari remo dengan gaya Tata Busana Putri yang telah kami persembahkan untuk warga yang ada di kawasan Desa Sumbernongko dan sekitarnya, dengan harapan semoga panjenengan senantiasa berbahagia bersama dengan Ludruk Budi Wijaya. Dan perlu kami sampaikan sebuah himbauan dari panitia penyelenggara bahwasannya di acara campur sari, untuk penggemar campur sari, apabila panjenengan ingin request lagu atau gending, dimohon cukup di bawah panggung saja. Panggung campur sari khusus kami persembahkan untuk panitia penyelenggara acara pada malam hari ini. Kami aturkan matur sembah nuwun. Yuk masih bersama dengan Budi Wijaya, The Lewong Music campur sari anti galau sumonggo.